51 kae piye iki? Piye sih lho, Lek? Kira mung sae. Wis jek lho. Sambatan. Kalau di kampung namanya sambatan ngicing. Kegiatannya sambatan ngicing. Atur kursi tak tak? Lur. Ya. Wah, entong-entong lho. Nek nyilio anu tong talut to lho. Semono dijuwi kok ana. Mun ngait gowo. Loh, ketok iki Paro nisan sik nembe jebul tok ae. Singgap opo? Anu, sepatah leher kuwi tapi modele langsung garing. Ireng. Ora kan garing. Jebul kuwi langsung putih. Kuwi kono sak wite. Mun gagange iki sing ente. Ireng. Sak wite ireng iki wareng. Wareng lek iki. Pek-pek kuwi. Lek kuwi wareng garing iki. Temen nopo niku, Mbah? Gue itu kan petis ketian kan iki jenenge gedhe genah golek woh iki ora ngali lali walah senoen iki parani Ini suara lu, suara tipi lu kan? Suara tipi lu kan? Gila, karok gue dong.